Madaniyatun di surat Nisa Madaniyah mi'atun wa khamsun 105 au sittun au sabuna ayat utawa wae 105 atau 106 atau 107 Bismillahirrahmanirrahim ya ayuhan nas ya ahla Makkah ittaqu wa sira kabeh rabbakum pengiran ira kabeh iko baru tegese siksane rabbakum bian tutiu gambare ento takwa sira kabeh ing robbaku alladzi rupane dat khala kang gawe sapa ladi kum ing sira kabeh min nafsin saking awawan wahidatin kang siji wa khalaqa minha zawjaha lan gawe sapa Allah minha saking nafsin wahidah zawjaha ing bojone nafsin wahidah wa batta lan nyebar sapa Allah ya farroko tegese nyebar sapa Allah wa nasyara lan ya tegese nyebar min huma saking nafsin wahidah lan zaujah nyebar rijalan ing pira-pira wong lanang kasiron ingkang akeh wanisa lan pira-pira wong putri wong wedok wattaqullah lan wedya sira Allah ing Allah alladzika tasa aluna kang gawe jaluk-jalukan sira kabeh tata sa'alun atuse gawe jalu-jaluan sira kabeh bihi kelawan Allah fima kula waca sarange fima ing dalam perkara kamu memintakan Tuhan melibatkan Tuhan fima ing dalam perkara benakum wa ing dalam antarane sira kabeh melibatkan Allah dalam hal yang ada di antara kamu khaifu yaqulu sekirane ngucap sapa ba'dhum sebagian ira kabeh libatin maring sebagian as'aluka billah as'alu nyuwun ingsun ka ing sira billahi atas nama Allah wa anshuduka billah lan njaluk ingsun ka ing sira billah atas nama Allah biasanya tiyang Arab ngono kalau memohon sangat itu melibatkan Allah misalnya yo tulung wong as'aluka billah wa anshuduka billah wattaqul arham wal arhama lan wedya sira ing rahim wattaqul lan wedya sira al arhama ing rahim Kewedi antak ta'uha yang ngetok siro ing arham. Kamu tuh harus khawatir putusnya hubungan rahim. Wafi kiroatin yang dalam kiroat dijari kelanjir atfan kronotin ataf lalat domir yang atas itu domir fi bihi yang dalam lafad bihi. Jadi wattaku wahalladzi tasa'aluna bihi wal arhami. Sebagian kiroat wal arhami rupa ataf tengene domir bihi. Wa karu lan ana sapa wong Arab ya tanah saduna iku padha saling njaluk tulung sapa Arab di rahim lan rahim. Inna wa satuna wa kana ana sapa wali ing atas sira kabeh raqiban iku zat sing raqib sing raksa. Iku lho tak nerangno menyangkut silaturahim meskipun ini nak wong sekuler ra setuju utawa wong modern gak setuju. Nak rata-rata ulama itu gak seneng yatim piatu yayasan. Ulama sing tapi sing ora krana medhit. Jadi menyumbang yatim piatu itu baik. Tapi kalau menciptakan yayasan rata-rata nak ulama bukan ulama kuno tuh. Karena akan tercerabut dari keluarga. Jadi misalnya ngeten, kula mati, anak kula ora yatim. Nah, cara fikih kan karuan urutan kewajiban yaitu ke saudaranya bapak. Karena al-am bimanzilatil ab, berarti kembali ke saudara saya, kakak saya atau adik saya. Jadi Allah itu sudah bikin tahapan ya, bikin fase hidup itu jelas. Misalnya Romanto mati, itu akhul abdul bapak itu bertanggung jawab am. Begitu dia menyangkut wali. Nah, ketika ada modern yang baik, memang baik yayasan yatim piatu. Bocah yatim tercerabut ke akar keluarga, itu terus di yayasan. Nah yayasannya kebenaran mungkin lumayan, tapi mau lumayan toh. Andai kan baik saja itu statusnya mau lumayan, tidak sampai baik. Karena apa? Nanti anak ini kalau besar, itu dendam dari keluarga ini. Pak D, Pak Ali, ya berada di rumah. Pak Ali, Pak D, ini orang rasa itu ponaan, gak ditanggung jawab. Iwak tuh gali santri soleh nakalan. Dakwai wong iyo semangat, dakwai keluarganya rahasia. Keluarga ini mesti pernah tua, pernah keluarga. Padahal dengan demikian terjadi qatul arham. Paham ya? Ini masalah-masalah yang enggak populer pada zaman akhir tapi tetap ngomong. Jadi jangan sampai kita ini qatul rahim. Qatul rahim masalahnya macam-macam. Kok iya nak mulang ponakane rapati PD.
Mergo ponakane di bapak lah, bapak itu sekitar tanah mbek bapak. Kuwi sunah kiai sehingga nak ngalimno santri sukses, ngalimno ponakane ra iso kiai. Mergo ponakane ra kasuse ndekne, rupa-rupane rebutan tanah mbek bapak. Bapak itu nang ndi-ndi. Jadi kita harus marka itu anak tetap gitu. Jadi hukum-hukum baku Quran, kalau silaturahim sudah hilang. Ini semua tenis inallah dari original jadi mun ngoten. Paham? Jadi ini kudu mau sampean ra iso nglakonilah tapi kudu eling-elingi hukmu wa. Jadi kudune yatim iku akul ab. Meskipun wali nggih ngoten, nek bapake mati waline pindhane bae. Misale bayar ana kafir ra dhuwure bapake. Ketika tercerabut anak yatim ini ke yayasan itu potensinya paling tidak tercerabut saking napa keluarga. Paham? Selain hal-hal yang sifatnya teknis, misalnya pendewasaan itu dimulai dari hal-hal yang kecil, dilatih nyapu, dilatih masak, dilatih tanggung jawab dengan proses urip. Yayasan agak ono proses formalan kabeh. Wis sesuk jatah mangan sakmene, sore sakmene, wis sekolah. Paham? Jadi asli syariat Allah itu urutan rahim yang dipakai. Tapi apa ya konsekuen? Artinya konsekuen ini saat kita mati pun dulur jadi hak waris gitu. Jadi konsekuen. Jadi hukum sudah diatur sedemikian konsekuen gitu. Artinya ketika yatim ya panjen dulur nanggung. Tapi konsekuen yang mau yatim lana, ya untuk hak apa? Warisan akhirat termasuk di hak waris. Paham ya? Ulun sering diceritani kayak gitu sepuluh nanti kalau ini. Kue nak cara yatim piatu biar rata-rata kiai kuno itu buatan apa? Buatan serem. Di pulau menangi mas berzaman Mbak Hamid Kedowi dan Yayasan Yatim Piatu neng Lasem Ngarmanto. Itu reaksi kiai sepuluh rata-rata negatif. Artinya sebelum kerungu kasus penggelapan dana, itu wes apa? Negatif ya karena itu tadi Ngarmanto. Kearifan anak ini menggantung pada proses sosial nih komunitas keluarga. Tak benten tanggung jawab yayasan sampai sampean sebagai Pak Le Pak D. Paham ya? Jadi nak sakit kasih sayangnya nggih terus proses sosialnya kan bukan sekedar formalan nah. Digandeng, tidak melaku yayasan mboten wae untuk orang Suman sore itu ya wis. Karena kalau setuju ide Yusuf Kala korban tsunami itu tidak perlu keluar dari Aceh. Karena habitat aja yang tinggal itu. Kalau mereka boleh keluar di rumah orang Jakarta, orang Surabaya, habitat aja itu entah gitu. Jadi mereka harus tetap di Aceh. Paham gitu. Di masalah-masalah kita itu sering. Jadi kadang ada masalah yang secara modern itu baik, tapi sebetulnya itu mencerabut dari akar. Kembali kayak masalah modern, pondok jadi yayasan, itu ya rumput. Itu tadi. Ketika jadi yayasan, itu kaitannya itu lembaga. Kalau lembaga mulai zaman Nabi Adam sampai sebelum kiamat, itu kaitannya prosedur. Jadi namanya lembaga itu urutannya ya terakreditasi, diakui, terdaftar, sampai kepengen disamakan. Artinya urutannya selalu lembaga. Sementara anak lembaga agama, pondok atau dai ilawo, atau istilahnya pondok itu bahasa Jawa. Nak dai ilawo urutannya kan boten-boten. Wong abangan ditobatno, sekedar tobat iman sampai tobat sholat, sekedar tobat sholat sampai tobat haji. Tak terus. Gitu juga sama orang Islam medit jadi lomo, nah Islam belum haji nas. Wah kan. Jadi institusi agama yang diambil alih oleh lembaga modern itu buahnya, tapi kita tidak merasa dosa. Jadi seminggu orang ketoro. Jadi kok pondok gontar, oke modern kita bangga. Tapi tetap ada institusi agama yang dimenggokkan, dibelokkan. Karena urutannya itu tadi. Misalnya Rumanto ben modern sih, nih gue alhamdulillah saat ini pun akreditasi. Ya saat aku sedikit Banawi saya kalau nyebut jeneng terpaksa. Urutan terakreditasi, mudah terdaftar, mudah diakui terus disamakan. Tahapannya itu. Ketika tahapan dai cara Allah, kalau balik cara Allah. Oh, aku di Kristen saya ini mualaf tak rumah. Oh, saya kira sekedar mualaf wis gelem salat. Oh, saya kira sekedar gelem salat wis gelem kaji. Malah wis dai. Jadi tahapan-tahapan versi agama tetap terengkuh oleh lembaga modern. Jadi nanti itu di Indonesia atau dimanapun banyak lembaga modern atas nama Islam, tapi tahapannya sudah tidak Islamnya itu. Tapi prestasi-prestasi modern itu. Paham gitu? Tapi kan juga lembaga modern ini kalau cerita dong, mau tergede. Mau soleh-soleh markai itu ya kacau. Gak aku trauma, aku saya tidak bisa terima soleh Mustafa bareng gak iso. Ini urusan publik. Nak sholat ini urusan
Mbak pangeran dhewe anu khusuk entek-entekno. Urusan publik gak iso ngomentari publik. Kudu konsekuen gawe alternatif. Gak iso nggih fardu kifayah kan masalah bersama gitu. Taman saiki pikir jadi target agama itu tetap diambil alih lembaga modern kan itu tadi contoh termudah pondok yang kita tahu langsung gak pengamat kita tahu langsung berpondok mulai modern mesti yang dibicarakan tuh urutan-urutan statuta itu statusnya ketika pondok salah dia urutan alhamdulillah aku bisa begal lagi sobat semua ngira karuan lagi kuno padahal untuk apa uang begal dari tobat ya ini tuh tapi lagi kuno seneng ngira karuan delok sejarah kali Jogo Sunan Endul Yakin sih kebanggaannya apa tuh nunduk nawa begal bangga pada saya kan gak iso bagang begal lah pondokku disamakan tekani menteri soalnya gak karuan setip gak mantep S1 wah udah S2 magister urutane kan baru S2 gaya lembaga S3 ya tapi kira malah gede sunatullah nah yang pantasnya ngono dunia ora berkembang. Jadi lembaga agama tetap target agama diambil alih. Mulane kalau sering takoki, Gus Diran modern ora tau sawangane modern. Aku wong alim ora kaya kowe, ora kaya markai. Ini tak contohno iki. Apa kena pondok modern terus kodang iso wae dilirik pengiran sini. Kok saged. Ya sebetulnya aktivitas kita untuk izatul Islam tidak apa-apa ya dari segi ingin diakui, disamakan terus sampai muadalah ning Al-Azhar sampai Mukarramah sampai Australia, Kanada itu tidak apa-apa. Tapi lembaga agama yang asli dari pengiran kan itu benar dakwatun nas minal zulumati ilan nur wong roh kabeh nek tugas gawe utama minal zulumati ilan nur saya ora min terakreditasi ila terdaftar kok ila diakui ila disamakan gak penting nur-nuran jenenge nur tetep tapi nek wis ngene kan nur-nuran soalnya targetnya kodang iya targetnya terus gitu barang ngono kayak kuno-kuno melera kanggo Romanto kiai soleh lah melera kanggo mergo ora dokter mergo anake dhewe ra kanggo mergo ora duwe sarjana ayo budi wong ngene mergo kanggo jadi korbannya ora wong liya sampeyan bayasin Mbak Mutila yang pengangguran ora sarjana paham Romanto dadi akhirnya istihad wes iki mau jikok uang ora wae terangno sajen masalah ilmiah. Ora ngamati lho, padha dhewe ngamati ora anak nyongko. Paham ya, dadi piye wae agama kudu diambil alih. Jadi mental-mental ikhri diumumkan dulu dilandur tetep aja kita ini tidak begitu. Soalnya lah sing bener putih rasa tak, lha nek tak kok sing bener ora usah. Soalnya dilakoni urip esuk wis mergawe meneh bengi ngaji bengi turu esuk lakoni ngono-ngono pengen ngenteni mati ya takoki cara kancaku ngono kowe urip kok santai urip kok ngenteni mati tinggal jago anak mati dhewe jadi lembaga agama tetap diambil alih mboten saged mboten niku sunnatullah paham jadi mun arep armawan sampean tapi ini mau Kang Romanto juara tiang alim sing mikire tahqiq ngeten iki jarang. Mergo mun boten populer. Kula mun ngomong, kula pidato ngenten rawan. Ya, dosane Romanto ngrekam ngeten nyaman gak ngrekam. Tapi yang jelas pikiran ini tidak populer. Tapi tetap saya ingatkan, ini kalau hak kalau karena apa murron tetap ngomong kan. Jadi karuan kita semua mulai kecil diajarkan jenenge agama dai lawa yang meragul mati. Tapi tahu-tahu lembaga agama itu ukuran prestasinya, ukuran tahapannya tidak demi itu gitu. Iku mau urutan-urutan malah kesel, gak melak-melak. Romanto itu melak-melak ini aku melak-melak. Aku melak-melak. Warung tahapane ngono ya ampun bawal. Waduh. Lan paringa sira kabeh aliyatama ing cah yatim. Amalah dunyane cah yatim. Cah yatim, yatimmu bapak dunyane kekno. Iki nunjukno nek wong tuwa kok apike marisi. Dadi nek yatim anake jek ditinggalan tuh donya. Iki kan khitabe apa wa atul yatama amalagum. Bandane cah yatim kekno cah yatim iku. Berarti bapake mati gak omong tok. Ora pas yatim jek ninggal apa? Donya. Bang, dosa mati ra ninggal warisan. Ora oleh pengeran ngono. Dadi wa atul yatama amalagum. Ngene di amal lak pewarisan. Saiki ora bapak itu ora gak mari sih be anak mimpin gue deh.
Mana wasiat ora kok kon rupat donya, kowe melok sapa? Ndak bilang tenan. Para tata badan lan aja ganti sira kabeh al-khabisa ing barang elek ditoyib lan barang apik. Wala tak kulan cumangan sira kabeh amwalaku. Sampai wonten guyonan ngeten Kang, Mas Ber teng kene lembaga agama. Jadi lembaga agama itu nak saiki kan trennya pondok itu mulai ya gua terakreditasi disamakan sampai pokoknya diakui disamakan. Nah ini kan butuh standar. Untuk disamakan dia itu standar. Standarnya itu kan versi Depak. Depak rata-rata orang kampus pakai poin-poin versi Depak. Lah suwe-suwe standar internasional pakai ISO sebenarnya ISO ke OPI. Mana pondok si standar menurut suwe-suwe pengiran ndak hilang. Mergo nganggo ukur standar lembaga dunia kabeh. Lah ukuran pangeran tetap bagus udah dulu mati. Bila nur ukuran pangeran enggak mau tahu. Allah persane sih kudu. Allah ora perso lembaga. Enggak mau tahu. Tapi sampean ngoten karo mantuk training ngoten. Ah sekolah niku ono ijazah gak diakui. Sekolah niku ono wae ijazah mu adalah bi alaja. Apa niku malah doktore telu. Profesore telu. Lah sakniki mumpun dimulai danten. Sak sepuhe Kiai Muntah istihate mun ngoten, ana sapa wadah masuk sesepuh kupat. Raja mun ngoten. Mas kula riyen terakhir benteng Banawi mulai dereng-dereng ngoten. Mumpun. Jadi ini terakhir Ki Arwani itu yang bergora menangi mumpun ngoten. Tapi itu tidak jelek Mustafa, jangan salah paham. Saya tidak ngiritik ya. Tapi nak iku minggu rektor itu jelas. Jadi aku berani. Yang mau sangka target agama, sampean maca sejarah Kalijogo, Sunan Ampel sampai sejarah terakhir kados Ki Arwani Babudori. Iwak sejarah ya Nobatno Begal itu berprestasi sekali. Mereka Nobatno Begal berarti mengeluarkan manusia betul-betul mati lah. Saat ini boten. Alhamdulillah saya ini pondok harus disamakan. Alhamdulillah lembaga itu harus diakui. Sesuai lembaga ini harus diakui internasional. Soalnya kira-kira selama-lamanya. Emang syukur korbannya anak itu apa? Aku senang aja korbannya mana itu? Orang dia sih kurang dulu tak buat, enggak olah dulu. Dan Allah, gak melok korban anak. Amal aku minggu-minggu dunia ni nyata. Walau tak berdalil dan jangan di sirah sobisa yang barang elek itu bukan barang apa. Walau tak kulan cumangan sirah kafi amal aku minggu dunia ni nyata. Ila ambat iku mbok campur maring dunia ni rokafi. Itu saling mangan, innahu kana hubang kabiro. Satemene aku ambali ya tama iku hubang itu iso kabiro kan. Jadi ayat ini nunjukno nek yatim sing apik di rumah keluarga. Lan apike bapak yo ninggal waris. Dadi semuanya cah yatim di dunya sapa wong-wong tok. Kuwi putrangsal. Mati ra ninggal warisan putrangsal. Orang sabar artinya Allah ngekek jalan keluar sampean ra iso nggak alasan untuk kula melarat. Lah itu melarat kabeh opo ngono. Untuk dipikir dokter melarat. Wa inftum Allah di situ. Lah nek darane melarat tem takdir kowe darane liya sugih takdir. Dadi menisan ra drengki. Kadang ngomong melarat nakalan. Melarat ini dari takdir. Nang sugih ora takdir. Iku dene ngrasa berhak tomak ning wong sugih. Nek padha takdir kabeh. Wa inftum lamun kale ono kiai fanatik. Wong itu coba, wong itu setan. Untuk kamu wong ayu jadi wong itu di rumah terus di kasar tanggung bapak omongan rubah-rubah juga ngasari wong ayu ra iso wa in khiftum lamun kuwatir sira kabeh Allah tuksitun ing yen ora berbuat adil sira kabeh fil yatama ing dalem cah yatim ketika kamu takut gak iso berbuat adil ning cah yatim fangkisu mongko nekao sira kabeh mak ing perkara mak ing wong gimana mak ing wong gimana toba kang jembar apa malah kemarin sira kabeh menani sak sange wong itu. Masna khalil loro wasulasa khalil telu warubah khalil papat. Jadi ngaten niki asbab nuzul ayat iki. Dadi fangkihu matut balakum sing ayat populer kanggo nikah lu sakjane mboten urusan nikah sembarangan mboten. Dadi ngaten asbab nuzul. Dadi zaman jahiliyah ana yatimah. Yatimah cawe do yatim kok ayu. Iku sing kepengin ngawin akeh. Lah nek elek sing kepengin ra ngawin akeh. Nah, karena itu ketimbang ngawin yatimah itu resiko aklu amwalil yatama zulman. Paham ya? Ngawin yatimah itu resiko aklu amwalil yatama apa? Zulman. Supaya ora resiko menisan aman gak usah nikah cah yatim. Wis nikahe wong liya. Go nikah cah yatim resiko niat ngepek dunyane. Ngoten ras kabeh iki. Wis karo Allah wis nikah wong liya ae panggiku mato balakum
minan nisa mana sing ora yate. Paham? Iku asbab muslim. Fa in khiftum mongko namun wedi sira kabeh ala tadilu yen ta ora berbuat adil sira kabeh. Lah kowe nek kawong liya cek loro cek telu cek papat nalikane kira kuwatir ora adil fa khidatan mongko sitok. Tetep ora oleh blas ora oleh balik. Ora oleh tetep dosa. Tetep ngawe kon sitok lah tukar. Auma malaikat ora blas to keliru. Ora gawe to keliru. Ora syariate. Tawali. Oh, auma utawa perkara malaikat kan miliki apa iman hukum. Saiki ora ono perang, gak mungkin ono amat kan. Zalika mengkon-mengkon nikah iku adina iku luwih parek. Allah ta'ala yen to ora berbuat curang, ora berbuat lacut sira kabeh. Ayat tajuru iki ora buat curang sira. Iku fa inna wa wadul basar wa sanulil. Arti jenenge nikah itu paling dekat untuk kita tidak jur, tidak lacut. Ya, artinya orang nikah itu paling potensi lacut. Wa atulan paringo sira kabeh anisa ing wong wedok. Wong wedok kaya iso duka dihina ing hak-hak mahare nisa. Jabu sedekatin muhurohuna. Nikhlatan hale peparing sing nyenengno. Ati atan tekse paring anti binafsin saking tibi nafsit. Ngekekno sing nyenengno. Sing nyenengno ngekek ini ikhlas jumlahe ya akeh. Malah nak wong Arab ora oleh minimal 10 dirham. Pokoke minimal nak mahar Arab niku di atas 5 juta. Zaman Rasulullah nggih ngoten. Jadi walau khataman min haji, jadi maksudnya itu mahar itu dua. No senajan to rupa ali-ali kok wis ora kok prakteke Nabi nyari atau mahar kok ali-ali mesti kena iku ya kebablasan tuku paku puter. Oke ali-ali iku ora ono. Dadi iku Nabi ngendikan walau senajan itu ora syariat. Paham? Ning tinggon senajan iku ora syariat. Nabi dhewe ora tau mahar paku diplengkerno. Khataman hadite nek paku diplengkerno. Santri sampeyan dalem kota maring badite ora ana prakteke. Fa intip namung lamun seneng sapa nisa laku maring sira kabeh ansein saking perkara. Minggu saking ikilah ansein saking perkara minggu saking ya niku wau napa mahar. Apane nafsan apane atine. Fakulu mongko mangan sira kabeh ing mahar hanikan khalis seneng eta iban marian tur khalidin puji. Wala tutulan aja paring sira kabeh asifah ing pira-pira wong sing cek bodho, bocah sing cek bodho cek cilik. Amwalakum ing bandane sufaha. Yen bener banget maca Quran kudu wong alim. Dadi Quran ku aneh, muni amwalakum kumak kowe. Tapi kowe ning kene amwalaku. Dadi kum ning jen dadi pangeran kan dawuh, kowe dadi cah yatim sing duwe warisan nggih. Kula bali niki, cah yatim sing duwe warisan, iku donyane aja kekno cah yatim iku. Donya gadane cah yatim napa gadane wali? Gadane cah yatim kan. Ini kan ngeten, cah yatim mati, bapake mati, duwe warisan. Donyane cah yatim iku aja kekno ndekne. Mestine kan redaksine wala tusufa amwa lahum, donyane cah yatim hum. Mulane ning kene amwalakum ditafsiri amwa lahum. Ya ini cara nahwu jenenge idhofa li adnal mulabasah. Jadi cara nahwu jenenge idhofa li adnal mulabasah. Jadi adnal mulabasah itu satu idhofa yang tidak hakikat, tapi dianggap iya karena berdekatan, secara faktor berdekatan. Ini adnal mulabasah. Jadi contohnya kayak paling gampang ya adat-adat Jawa. Aku itu wong tuang, padahal ora bapake wong liya, cuma pernah tuwa gitu. Wes dunya aku padahal yo kanca akrab ora wae. Wis koyo ngoten. Iki klambimu, padahal klambine dekne. Mergo saking akrabe. Paham ya, misalnya Mustafa di kanca akrab, iki lho klambimu nggo, padahal klambine Mustafa. Iku jenenge apa? Idhofa li adnal mulabasah. Dadi amwalakum ay amwa lahum. Jadi mestine iki dunyane cahaya tama. Jadi ini butuh ngalim. Berubah Quran diwaca ra wong alim yen berubah. Ini mergo potensi hal-hal yang memang butuh alim tahqiq itu banyak ini. Kayak ini amwalakum artinya apa? Amwalakum waduh, kum dadi hum. Allati kang jala ingkang gawe sapa apa lakum maring sira kabeh kiaman ing wong sing jumenengi. Sing dunya iku kowe digawe dadi pengelolaane. Warzuquhum lan ngresikeni sira hum ing yatama fiha ing dalam amwal. Atimuhum sing ngekeki mangan sira kabeh hum ing yatama min hasangi amwal. Waksu hum lan ngekeki pakaian sira hum ing yatama. Wa qul lan ngucap sira lagu maring yatama lan kelan pengucapan ma'rufan ingkang apik. Waktu lan ngujiyo sira kabeh al yatama ing pira-pira cayatin.
Cahaya tama sedurunge balik uji kelayakan tasarruf. Nah, pokoknya duit tasarruf itu bener tau ora. Hatta idza balakun nikah. Diuji fidinihim dalam agamanya yatama, misalnya menyangkut amanah. Wa tasarrufihim lan tasarrufi yatama. Fi ahwalihim in dalam piro-piro tingkah yatama. Jadi memberikan uang itu harus diuji dulu cara tasarrufnya kayak apa, perilaku agamanya kayak apa. Hatta idza balakun nikah. Sehingga tumeka yen to sampai sapa yatama an nikah ing nikah. Esor utik dadi sapa yatama iku ahlan, iku ahli lagu maring nikah. Bil ikhtilal kelawan ngimpi metu mani awis sini utawa kelan umur. Ikhtilal. Wae sampean lho. Wae sampean lho. Wae mau apa, Bu? Pakai lam apa, Mbak? Ini kitab iki rumah to kitab. Ihtilam bahasa Arab yang ngimpi mutumani yang terkenal bahasa Arab. Ibu sini nulis mau ngantuk, bu bayarannya kurang. Ini tak menara kudu sih. Kemungkinannya otot. Beli ihtilam kan. Rasa tidak ya. Yes. Ya beres. Dolim sing tuku. Habis ini utang murah. Jadi orang dagang orang gue murah. Ora pilih tilam kan ngimpi mutumani abis ini utawa umur subhanallah istiqmalu bahwa utawi balakun nikah istiqmalu 15 sanatan sempurna 15 tahun itu safi. Fa in anastum mongko lamun ngerti sira kabeh minhum sange yatama rusdan ing pinter. Kalau kamu sudah melihat mereka itu pinter, fatfa'u mongko nyerahno sira kabeh ilahi maring yatama ambalagum kira-kira dunyane yatama. Wala tak kuduha. Jadi ini intinya menunjukkan anak yatama dhisik jadi duit di warisan sampai ono pelaturan oleh dunyane mbok pangan. Kowe nak makani cahaya yatama ya kok duit dhewe warzukum fiha. Jadi rezeki ini kok duit yatama itu dhewe. Ngene cara Quran niku dadi asli nggih. Iki rungokno Mustofa ya asli syariat Quran ora ono sing kaya santri urip ora ninggal warisan ora. Sampai ana ayat wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan bi'afan khafu alaihim falyattaqu wa yaqulu qawlan sadida. Dadi wong kudu kuwatir umpama suatu saat ninggal anak sing lemah, sing dadi beban sosial. Padha Rasulullah itu pancen sering pidato, aku iku mati ra ninggal dinar mbek dirham. Tapi wong ku ijma, ulama itu ijma, syariat Rasulullah dzatil qurba untuk humusil humus ka baitul mal. Pak Mustafa, ini sing santri sering salah kalau mantau nyongkone itu mati urip pati bledus mati di kuburan diri antara itu terlantar. Jadi Rasulullah itu memang lam yatruk dinaron wala dirhaman tapi tetap ninggal jeneng aturan publik. Yaiku dawil kurban untuk humus kok betul. Pejabat negara sing maslahatil muslimin Mbak Abu Bakar ya untuk bagian saking Bang Pak Adin, jadi jenenge aturan manajemen tetep ana karo mantu ora kok model bas didebus model pondok. Ora ana. Kabeh takokno ulama endi ya? Takokno. Bener Rasulullah lam yatur dinaron wala dirhaman, tapi di antara aturan fikih ra ghanimah termasuk dawil kurban untuk jatah. Pemimpin Islam untuk jatah dawil kurban. Kok pemimpin wis ora kerja rata-rata kok Abu Bakar untuk jatah humus nggih ghanimah. Bang Mustafa, dadi aturan objektif, kayak urip butuh dana, butuh sarana, itu ora iso dihindari meskipun itu lembaga agama. Mulane wa alamu ana mawning tu min syai'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lidil qurba wa yatama. Paham ya? Dadi kudu roh hukum-hukum itu. Nah, konsekuensi dari hukum itu kita sebagai umat Islam ya harus mewujudkan itu gitu loh. Misalnya kita di kiai kalau cek menang, Romanto cerita-cerita Kiai Memun kurang, itu santri ini urunan beras tak cinggiran. Itu zaman itu ketua pondoknya itu Pak D saya. Itu berulang jadi sudah gitu. Terus dia ada bangun, zaman Yai itu kurang. Kalau buatan menangin, kalau mondok pertama Yai Mun juga. Dan itu bangun terima kasih sekali. Ya itu tadi beras musak cingkir kan santri kuat, musak ulang pisan nyumbang Kiai ini sak cingkir. Tapi pengen sekian ratus santri tetap jadi sudah gitu. Jadi saya itu mengalami nggak bisa nerima santri melarat gak urun. Orang kok sekedar kok malah kayu rusak kan Romanto paham? Malah kayu apa? Rusak, malah gak tanggung jawab gitu. Lalu ini kayak saat jingkir kayak ini teman kuat, gue paling kira lah kuat. Gimana? Peng pecah 100, tetap jadinya kilo kan?
Saya tidak ingin kritik siapa-siapa, cobalah kita lah. Tidak harus bentuknya itu, apa saja. Tidak harus sama saya, enggak kamu kena aku rapo, kena sopo sembuh senengnya. Tapi jelas terlatih lah ikut. Sudahlah kita ya harus tobat adat-adat yang salah. Ini nyatanya sudah sampai ya cukup. Itu yang cerita mulai Pak Desa, keluarga saya, kamu itu yang keluarga saya itu kenal betul. Makanya guru rata-rata kiai kuno memang sudah kados Kiai Memun. Sama santri periode pertama setengah konco banyak nganti urusan ubrek. Jadi santri sing angkatan pertama rada biasa rokokan bebam santri mau bosok tahun tapi tetap rokokan. Soale. Mari setengah konco. Cara bahasa kasar setengah tangan duwe. Ada kono Banawi santri pertama ada apa nih? Nah, kono Mbak Munawir penderek pertama nih golongane sama Mbak Muslim Budi sing Solo ini. Tengah dadap. Nih golongan Mas Bur ini. Ini Mbak Mansur Kopongan. Mesti setengah konco, santri setengah konco. Mulane sing digarobanai Mbak Walida malah anak santri ini Mbak Munawir. Anak santri ini dirapi. Yo sing mau sing tiba yo dadi cilik dadi Mbak Walida ini. Wali ini pun bakal Mbak ini kan Mbak Munawir mantu Mbak Munawir tapi ya rada ilegal. Mergo sing ngaku nambah kotir. Artinya Mbak Munawir mengakoni ora pesta. Dadi ku mantu tapi ape ra pesta. Dadi ora tangkem elek. Jelas mantune Mbak Kotir. Ora mergo sing nekano sinten? Kotir. No, Munawir ra pesta. Saudara pesta wis tuju ora. Tapi itu sejarah, jadi kacau kan. Ada rekan mantap di situ juga Banawi keren. Nak sak ngalime kula niku ngerti kalau Pak. Ya itu tadi semangat Islam ingin mengatur tata kehidupan gitu loh. Jadi saya ingin bener ana ghanimah tapi betapa Islam itu punya aturan real, aturan objektif, aturan standar tentang kehidupan. Misalnya rata-rata tokoh gak kerja, kayak gumus kok betil. Paham ya? Orang kok nakalan santri-santri saiki berhubung ghanimah gak ono terus gak mikir. Nek gumus ya gumus gak mikir satu wis. Karena dia mikirin apa? Wis gak ada gitu. Tapi yang gak disadari semangat apa Hermanto? Semangat ngatur standar kehidupan itu sing. Lah dadi sak gak Mustafa itu. Padha ora ro iki ya ide ora ro. Santrine yo ora ro. Jadi ya wis tak kebal apa menawi. Iya hiburane delik repot terus. Fano wis tobat wis keliru. Ora ono saringan ngene ora ono. Paham? Fa in anastum minhum rusdan fatfa'u ilaihim amwalahum. Mung Quran sekarang wa alamu annamal ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumsahu walir rasul walil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabili kuwi taruhane gede ing kuntum amantum billah. Jadi termasuk ukuran iman billah itu nak secara ekonomi duwe tatanan ngene iku iki pemimpin tak kei sakmene iki tapi kurba tak kei sakmene ora kok hitop-hitop biasa diatur betul kan taruhan iman tuh kalau kamu mau membagi humus kanggo iki sakmene kanggo iki sakmene dadi gak main-main. Ora kok sekedar urusan bagian. Ya itu urusan bagian. Dan ini berat taruhan iman tuh amantum bila mama anzalna ala abdina yaumul furqan yaumul taqal jamal itu diatur. Zakat ya sama diatur. Yang mulane dari kurba itu ora usah untuk zakat, mergo wis untuk ghanimah. Saiki ora ono ghanimah niku rata-rata ulama ngangsalno untuk zakat. Jadi saniki ini rata-rata ulama ngangsalno untuk zakat, mergo ora ono ghanimah. Tapi nek badi komennya rasa kayak zakat. Tadi nek tapi jangan mangai udah tidak ketahui ibadah dia. Rasa nyesal, training rasa disesali. Kalau orang kusya itu kerja training jadi rasa disesali. Raja itu berlalu itu. Waman disapane wong mukana isrofan. Wala tak kulu halano cumangan siroha ing ambal isrofan khali isrof. Wa bidaran khali kesusu. Ayat baru. Ai mubadirin nasi kesusu sira kabeh ilan fakihah maring nginfakno amal makhofat ayat baru karena itu kuatir tuwa sapa ya tama. Rusyada atuse pinter-pinter kabeh. Jangan sampai dunyane cah yatim mbok entekno, mbok tasarrufno ngawur, mbok kuatir cah yatim menangi gede. Artinya menangi roh hak-hake. Iku aja sampe.
Waman disapane wong kana ana sapa man iku niyan iku sugih alias ta'fif. Mongko wikiyo sapa man. Dadi kena sugih ngrumat yatim sing wiki. Ayu ifat se wiki sapa man an mal yatim saking bandane yatim. Wayam tani ala nyegah sapa man min aklihi saking mangan dunyane yatim. Mbok waca wayam tani lan nyegah sapa man. Wayam tani lan nyegah sapa man min aklihi. Mergo atafe teng fal yastafif jazm wayam tani lan nyegah sapa man min aklihi saking mangan yatim. Bandane jaya. Wa man disapane wong kana ana sapa manung fakiran fakir fal yakul mongko mangano sapa man bil ma'ruf lan sing apik. Lan iki bikot dri ujrati amal kelawan kadar ujroe amale man. Dadi dhisik wis diatur sampai ngene Mustofa. Dadi ki misale ngurmat cah yatim. Cah yatim iku sugih, nek kowe sugih, apike ora usah mangan donyane cah yatim. Nek kowe melarat ngurmat cah yatim iki ya oleh mangan donyane cah yatim sekadar ujroh amalem. Misalnya rata-rata uang baby sister gajinya berapa bulan? 200.000. Berarti misalnya yang rumah cah yatim rata-rata maksimal oleh menggunakan sekadar pinter 200. Paham Romanto? Jadi yang pentingnya adalah semangat betapa Quran, betapa Islam itu ngatur nganti urusan bagian. Wah Islam kena semua pondok terus urip sak sempati sak alami kok kena aliran. Padahal Quran sorry. Nak sugih ngene, nak melarat ngene kan fal yakul bil ma'ruf bi qadri ujrati amalihi jelas, ana bagiannya itu jelas. Paham ya? Bukan. Jadi kudu jelas, urip aturan kudu jelas. Hak-hak cah yatim, hak-hak sing rumah. Faida dafatu. Mongko nalikane nyerahno sira kabeh ilahi maring yatama amwalakum. Ing dunyane yatama. Nak dunyane cah yatim wis gedhe mbok serahno iku fasidu mongko gawe ishad sira alihim ngatasi yatama. Ben gedene ora salah paham gitu. Jadi itu jelas. Jadi aturan-aturan publik itu kudu nganggo hukum-hukum sing jelas. Kowe nak ngekekno duwike ya ishad. Ben nak gede gak salah paham. Ora ono alami ora ono. Jadi aturan Quran jelas, alami ora ono. Mana kula sering matur tengene Mas Pur, tengene kanca-kanca teng Lukman. Andai kan bodoh salah Mas Pur, cara mengajarkan Quran kayak ini itu betapa bahagianya. Kok ono standar-standar objektif peradaban kehidupan. Bopon ilmu kena santri sudah jadi kayak madun-madun. Wah, udah sabuan ya santri. Bablas oleh dolim. Ini kan taruhan sampai diatur. Jadi cah yatim ngene, sing rumah tuh ngene, nak melarat ngene, nak sugih itu detail. Betul matur, ngomong kana wenen palias api, ngomong kana fakiran palias kum. Baru dikot di ujroti amali. Ketika diserahkan ya jalan ifasidu ali. Iki alasannya kan di Allah ya kuas supaya ora tumiba apa ikhtilafun apa sengketa. Mergo nak tumiba sengketa nak zaman iku ning notaris utawa disaksikan fatarjiu moko merujuk sira ilal bayyinati maring bayina. Mergo nak wis ana kesaksian ketika ana sengketa gampang ada rujukan rupane bayina saksi. Wa hadza iki ku amru irsyad perintah panduan. Cara bahasa saiki perintah panduan. Kalau kuku, kapan bodoh sapi cukup jadi jimat, kau akeh. Hewan, Quran di mata gigi salam sudah dijimat, sampai ayat hukum dari malu sudah dijimat. Subhanallah, tobat ya tobat. Bahada amru irsyad, karuan. Quran mengatur urip nganti detail tata peradaban nganti detail. So itu subhanallah, tobat. Maka apalan cukup sopo bila sopo Allah apane hasiban. Nengene sifatnya Allah sing tinggu sifat hasibe, sifat manajeriale. Mulane sing disifati nengene Allah ora kok alime utawa ora kok diri tapi wa kafa billahi hasiba. Allah sing pinter ngitung. Dadi urip kono hitung-hitungane jelas. Cah yatim tak rumah, umpama baby sister per bulan berapa? Iku nak fakir fal yakul bil arbikot di ujrati amal. Paham ya? Para jalan tumurun rodan krono nolak 5 maring perkara karena kang ono iku ali ing atase masuk al jahiliyatun jahiliyah. Ayat ini turun sebagai penolakan terhadap tradisi jahiliyah rupane min adami taurisin nisa. Saking ora anane marisi wong wedok wasilah lan caci. Wong jahiliyah wong cawe wedok atau caci lek ratu warisan, sing gede-gede Gus gede. Lah iki turun apa lirijali. Lirijali tetap hak wong pira-pira wong lanang nasibun itu bagian wong lanang itu bagian mimma saking perkara taroka ingkang tinggal sapa alwalidane wong tuwa loro wala probulan pira-pira kerabat wala probulan pira-pira
Walin isailan iku tetep kedhe wong wedok nasibun utawi yo. Mima saking perkara taroka ingkang tinggal sapa alwalidane wong tuwa loro wala kerubunan boro-boro kakak. Lima saking perkara kala kang siji apa minggu saking mataroka. Awakat surau atau akeh apa mah. Jadi minggu saking mal manane mal mataroka barang sing ditinggal isine ramah. Di wong lanang yo duwe bagian, wong wedok iku bagian. Aja kaya adat Jawi ya, wong wedok ora kediman. Nasiban hali bagian mafrudan kang wis den pesthani. Makku ante den pastikan. Jadi intinya Allah kepinginnya nah mayat itu mati ya. Itu jelas bagiannya keluarga pinten. Wong lanang untuk piro, wong itu untuk piro, caci untuk piro. Allah seneng nasibam mafrudan bagian itu jelas. Wong sering ditanggleti santri-santri. Saat ini hukum waris buatan populer. Terus rata-rata kan orang tua itu sekarang gitu. Jadi saat ini kan kayak ini, yang nggak sih disadari orang-orang modern, semuanya itu ngandung resiko. Selama ini orang sekuler kan menyerang Islam itu tidak adil, karena wong wedok bagiannya kalah sidik wong lanang. Jadi wong lanang untuk dua bagiannya wong wedok. Memang dari segi ini sawangannya nggak adil. Tapi ketika kita bikin alternatif, rupa-rupanya itu benora geger lanang wedok. Saya ini model hibah. Kiai-kiai lah kan saat ini model hibah. Di sedurungnya mati, dihibahkan sehingga nggak harus ada tatanan di zakari misul hadil. Tapi yang nggak disadari hibah itu ya punya potensi melon tiktok. Iya, aku nuruti seneng nggak? Seneng. Enggak. Misalnya kasus nggak cucu pondok kalau Gus Muslim kabeh. Jadi resikonya hibah, resikonya menunjuk itu kan tetap orang itu pilih apa? Kasih. Itu secara de facto mesti ngoten. Dan itu ya nggak kalah ada adilnya itu. Soalnya anak 5 pilih kasih cinta untuk pondok wakis tok sak komplek rantok. Padahal kalau kita fair untuk menjadi kiai itu udah harus alim. Misalnya di kelebihan sabar, orang alim tapi sabar. Karena dibutuhkan santri itu tidak hanya alim, sabar. Kadang orang sabar tapi roh murid. Sehingga orang ngelahirkan santri-santri sing alim. Kan sakit mau nggak rumantori. Misalnya jenengan derek Gus yang rapati ngalim. Tapi berhubung orang alim roh murid. Sehingga roh murid itu menjadi ketahanan hidup bagi orang sekeliling. Orang sing alim roh murid malah ndadekno kekacauan hidup juga menjotosan. Nggak artinya untuk menjadi tokoh itu kan tidak harus sempurna, harus perfect, harus sempurna itu. Tapi ketika wasiat ini mengarah pada satu figur mergo alime, kan fungsi yang lain, nggak fungsi sosial, fungsi kearifan, kesabaran kan hilang. Padahal yang dibutuhkan umat ini semuanya itu, sifat-sifat kesemuanya itu. Misalnya Mustafa sabar, Mustafa apian, tapi apa guna ada nak marah. Ketika santri butuhnya 3i gitu. Ada urusan. Pak, memang pulau lah termasuk orang yang secara de facto marisi bapak pulau. Tapi kalau sering ngomong beda kemana? Masalah itu sensitif. Saya sendiri buatan video. Jadi kalau untuk ngomong pengiran, kemudian mati-mati berapa itu. Jadi kalau langsung sebenarnya marisi pondok sengketa ya karena itu orang tua itu mesti menunjuk yang paling alim itu yang dianggap mimpin, pantas mimpin. Tapi hukum objektif, kadang orang yang pantas mimpin itu lebih baik dalam proses. Itu tadi orang ngono sing itu hidayah faktor batin, itu hidayah faktor santri ra ganti. Enggak, Marmanto wong nganti sowan batin, mati terus itu hidayah, kok itu hidayah, kok dia kok kenalannya kan mesti rasakan berbatin, Pak. Mau nganti sowan batin, berarti itu hidayah. Kok nganti sowan batin faktor. Artinya sebelumnya wis entuk hidayah. Mesti liwat wong alim ta ora? Ya boten rata-rata sebelumnya wong biasa, wong setengah ngalim, setengah ada diiku. Temune pasar. Nah artinya begini, makanya itu kita harus punya kesadaran ini, Bang Karumato, sehingga kiai ngalim ora besar kepala. Mergo proses hidayat itu dimulai dari pasar, dari ratan, dari macam paham ya. Tapi sing ning pasar ya sadar. Nah aku kok ngugemi hidayat ora kuat, gamu kok pas-pasan, dadi nek hidayat dibalekno sing suruh-suruhne iku. Oh, ojo tetep mbok pimpin, mungkin kowe arep entek. Paham? Iku jenenge lunas tenan album. Dadi urip itu proses. Nah, proses itu tadi kadang orang baik itu di prosesnya saja, tapi gak usah ke final. Mulane sahabat itu takoki, Khalid bin Walid prestasine ngono kok ora dadi khalifah. Tapi ini pas perang dadi Khalid itu kafir. Kafir ya mantan preman. Mulane ketika Islam soleh ndekne prestasine dadi panglima perang itu. Bar panglima langsung gak diwong nemen. Wong temuda Khalid itu preman. Macam preman.
direputasi ini tidak menjadi sahabat dia mau panglima perang kok ngurati hari belas. Macam dia mental killer pembunuh. Wah, gak panglima serahkan gue wong biasa nih macam mantan geng. Joksen ngene. Wae digo pasukan tok, berani mati tok cara Gus Dur. Lha iku sing kisah nyata. Wareng bar perang ya markai meneh, termasuk sing tau ngabung wong Khalid ini. Wareng Sayyidina Umar dipecat. Sayyidina Umar. Nak Rasulullah ngono berarti gede, Khalid ana sungkane, jadi gak pati markai ya Rasulullah disugih. Bareng Umar khalifah, dia tetap panglima. Markai ini Umar, tapi Umar dipecat. Umar ditakoki, ya Umar, Khalid itu kan panglima yang zaman Rasulullah dipakai. Kenapa periode jenengan mbok pecat? Khalid nanti perang ngawur, agak sing terbunuh. Nah, perang ngawur dari Umar. Kenekatan. Terus dipecat zaman Umar. Jadi intinya kalau cerita, jadi prosesi-prosesi yang dibutuhkan Islam macam-macam, kok panglima perang. Kearifan kaya Abu Bakar, kekayaan kaya Utsman, kecerdasan kaya Ali, terus kira-kira kaya Ammar, Suhaib, Bilal dan sebagainya itu Islam tidak bisa, gak butuh kiri. Karena untuk Islam ada di pedalaman Kalimantan, Sumatera, mesti lewat kiri. Kau gak mungkin Gus ngalim kaya aku dampalan di Kalimantan. Kau proses Kalimantan paling gak kan dimulai kok kiri. Akhirnya kerja ilegal lagi. Dan justru itu harus sadar gitu loh, bahwa saya tidak yang terbaik. Karena saya sadar Islam di sana berjalan dan itu jelas tidak lewat saya. Paham ya? Islam di negara itu berjalan jelas tidak lewat saya, harus sadar. Nah saya ini wajib ngalim bodoh ora ya. Ngono semua alim dituakno semuanya kondang yang harus hebat. Cucuk wong sebenarnya hebatnya apa dicucuk. Semuanya kira karuan. Kira ono wong dukur pe ngalim iki. Oke, ngono ku ke cilik ki langgar kodene ke pondok semuanya kira karuan. Berani ke pondok ditok ki langgar. Terus seneng go, nek ki pondok apa? Mlebu swarga ora mesti. Apa terus di dhuwit nek pondok ora mesti di dhuwit. Nyatane proposal. Ayo itu sadar hal gitu itu kudu dihitung. Paham gitu diatur. Jadi nak ketika hukum Islam beralih ke hukum sekuler, kados tidak ada warisan, ini takari musul hadirin saya. Itu risikonya juga tinggi karena kalau hibah atau hadiah itu ya potensi seneng enggak? Seneng. Mun saat ini misalnya ngaten, kula niku yate. Wis pokoke warisan. Warisan itu didakari musul hadirin saya. Jadi nak terlanjur warisan itu memang didakari musul hadirin. Nak hibah apa terus mesti adil? Misalnya sampean dunyane 1 juta, anaknya sampean 10. Adil piye? Gambaran dunya tak cakoki. Anakmu 10 di 1 juta, hibah adil piye ukuran? 100. Bukan 1 juta kan? 100.000-an. Iku tetep wong sepakat gak adil. Misalnya sing barep Rumanto wis sugih. Sugih buka 100. 10 kan gak mungkin status ekonominya kembar. Sitok kere banget, setengah kere, setengah sugih banget. Ndak artinya kan ketika sing sugih lah mbok 100.000 dari sing marat piye? Wis sugih kok mbok. Kei kan? Belum mengulang pada masa lalu. Misalnya ngene. 10 iki sing songo kere kabeh, sing sugih sitok, mbok 100.000-an. Terus jari rumah tok sing songo diutang kabeh 50.000. Ora, lho iki fair. Utang kan wajib dibayar. Tamanan tek kabeh. Berarti nak nuruti jagal kabeh saiki fair. Apa meneh nak rumah tangga ndak wong kawin sing biaya aku. Ndak fair rasa munafik. Nah, selama ini orang sekuler itu bisa meyakinkan umat Islam bahwa hukum mereka lebih baik. Mereka hukum Islam gak adil, tidak karena musuh hadir. Misalnya enggak mereka sadari apa kalau hibah itu lebih baik. Coba teman konsekuensi dari hibah. Misalnya mau duit 1 juta, anakmu 10, mau kayak 100.000, nak dilem adil kan? Bukan mesti fakta sosialnya, stratanya mesti berbeda, beda. Mesti uang nggak mungkin 10 status ekonominya podo, kasusnya podo. Paling gak sing lurus diutang liyane, mbok krana lara, mbok krana sunat, mbok krana rabi, iku sing mesti. Untuk direputasi sosial elek jeblok. Jika dikai dicurigai, ya pokoknya gue minum. Untuk bagian disudoni elek. Gimana? Akhirnya keputusan adil, ukuran adil terus ya. Ruwet kan? Ruwet, jadi manusia ora iso, anggere seukuran ngono niku, pokoke harus do bagian ruwet iku sunat ruwet.
Apa takut sing apik piye? Sing apik manusa ruwet iki ora perlu ruwet pengeran. Iya kan paling paham. Sing apik manusa ruwet iki. Apa ya? Lho nggih lho, pancen kowe penyesal. Mesti ora perlu ruwet pengeran. Aku lho anggere donga alih sawah biah kamil. Hakimin aja bala wa ana ala dzalika minasydini. Betul ya Allah kalau engkau kamu hakim. Artinya kita kurang ngarah kamu hakimin. Justru kayak kepengen hakimmu malah bodoh penyanyi pangeran gitu. Malah bodoh biasa ya. Gus jiran ki ora adu lah. Lha kula biasa dikocokan. Jiran wong alim uraan gitu, sering ra kedunan. Lah yo piye terus? Ora apa-apa. Angge ngaten-ngaten nggugur nang ayo kan ora seneng kowe ora usah takok aku beres kan gampang. Wong aku ora seneng kowe. Malah enak kan, kowe ora seneng adil kan. Oh, janggal bareng repot. Senengane kok repot. Jadi tidak mungkin itu. Jadi saat paham ya, saat hukum waris kita kritik itu udah adil. Apa hukum lainnya lebih adil kayak hibah hadiah. Misalnya itu tadi Karomanto, misalnya jenengan kiai duwe anak 5. Sing sitok pengusaha, sing sitok lunak-lunuk. Sisi tok paling alim hafal Quran. Memang mungkin menurut hukum sosial paling sah itu waris itu ini. Cara wong akeh cara lahir. Tapi jajal sing cara santri kan mantep. Mesti wong candalem progres ini karena lebih bisa menghidupi orang di komunitasnya. Meskipun rapati ngalim. Cincah setengah lunak-lunuk seneng Gus iki. Rapati ngalim tapi sopan. Artinya tidak berarti semua kelebihan di sini, paham? Dan perjalanannya pondok butuh ketiga-tiganya karena sudah tidak sempurna itu. Butuh pengayom, butuh ekonomi kan kan nggak bisa. Tapi ketika hanya ini kan tidak adil itu. Orang yang kritik sopo-sopo ini hukum umum saja. Itu pondok juga gitu, warisan juga gitu. Mana paling bener ya Lukman Hakim nak ngandani anak. Kowe ora usah ngandel kilawal kol. Cangkeme wong itu ndel. Masalah parah kan itu dulu terus cerita wong nggawa khimar. Bapaknya numpak anaknya kon nuntun. Jajale langsung tesnya ning pasar. Wong tuwa petikasan, bapaknya numpak cah cilik kon nuntun. Terus diwale, ya cuma sing numpak wis nuntun. Oh cah cilik keras sopan, bapaknya nuntun, enak-enak numpak khimar. Sakire dibalekno, wis tumpaki kabeh. Khimar sitok tumpaki wong loro. Terakhir dituntun kabeh. Lha khimar sitok dituntun wong loro. Wes kliru kabeh. Terus dari hakim yo sing ngene iku manusa cangkem. Iya. Ora iso gawe. Lah ironise wong Islam santri iku rata-rata ya Mas. Umpama model-model sing wis setengah-setengah kampus terjebak pikiran sekuler. Kayak warisan model Zakari Misul Hadil saya itu problem. Gak dianggap kok gak ada kesamaan gender. Enggak sadar apa kalau hibah itu lebih baik. Ndak mesti hibah problemnya ini mbak bagi rata tetap lucu. Dari dulur 10 sing sitok karuan duwe LG, duwe toko sing sitok meneh duwe seleb, duwe mobil sing sitok kere bakul siome kok padha 100.000 wong teriak kan mosok sing sugih untuk 100.000 sing sugih ora usah bagi padahal cara fikih nek hae sing sugih sing melarat tetep hae lah nek sing sugih teriak malah lara songo wis diutang aku kabeh. Malah loro. Sing protes sugih malah loro sampean. Wong bakul si omene kontele itu kok ora sugih. Habis. Malah nanti apa bel loro sampean. Barang sing bagus semua takok iya ta? Iya malah loro. Jadi hukum ora iso. Ora usah takokno sing apik piye, ora usah. Sing perlu apik pangeran, wong ora perlu apik nemen-nemen. Kenapa lewis? Awalnya gue tuh sama Nabi Adam, itu sewarisan orang Kristen, itu sewarisan. Soalnya bener Nabi Musa, itu kan waktu Nabi Muhammad tuh punya cerita ini tentang riwayat hadis soalnya Nabi Musa pas ketemu Nabi Adam, Nabi Muhammad kan cerita aku pas Mi'raj ketemu Nabi Musa, Nabi Adam. Jadi Nabi Muhammad, semua wani bantah Nabi Adam, Nabi Musa. Gara-gara kamu yang dosa kita ini tidak di surga. Jadi antal ladzi akhrajatna minal jannati wasqaitan. Jadi cara Nabi Musa, logikanya Nabi Musa antal ladzi akhrajtan nas minal jannati wa asqaitahu. Kamu adalah orang yang mengeluarkan manusia dari surga dan bikin celaka. Di umpama ratusan Nabi Adam kita ora teng surga terus. Cara pikirannya Nabi Musa. Mergo wis go problem dadi Nabi Adam ndak pembawa apa? Problem. Nabi Adam wong sepuh wis ngalah. Enggak ono sak protes mbek pangeran.
Jadi cara Nabi Adam iki wis kersane pangeran protes mbek pangeran ngono. Kayak wis mbok hukum logika iku rusak kabeh itu kali kemarat. Kemarat sebab ora kerja kok piye? Tetep sebab utama bapak kere kan. Mboten sebab ora kerja. Anak Soeharto ora kerja lah sugih. Pokoknya inti kita melarat tetap salah orang tua kita kan. Wis bayangno, watam piye ya kurang apa nih? Mergo kula ora kerja, ora kerja lah kan anak sugih diwarisi sak miliar tetep sugih kan. Dan nak nuruti nyalano mesti salah kita melarat kok. Bapak kita kok gak warisi sak miliar. Iya. Nak nuruti logika kan hukum ora karu-karuan. Nganggur urung segalanya. Nganggur lah kan anak sugih bergedung. Ngarang dikonco lek munir paling gak terima. Nah dene anggere bersubuh kan turu. Nak diloroi. Wong kok nganggur. Cangkemmu nganggur. Dunya ora adil jare. Lah piye? Nak wong sugih turu jare ra nganggur. Kok dekne turu tokone buka. Aku kere turu jare nganggur. Ora ngajar. Dekne enggak mau dipati sak. Dikandani wong enggak mau. Tata ke gue boleh bantu lah. Podo turu sisi tak darah nira nganggur. Sisi tak darah ini apa? Nganggur kan gak adil hukum manusia. Cangkem bujur. Jadi intinya ketika kita tidak pakai hukum Quran karena janggal, apa hukumnya manusia terus orang janggal? Lu janggal. Mulane santri ora usah cilik ati, nek ana wong-wong sekuler, wong orientalis, model-model gerakan Islam sing darane apa Mas Bro? Hukum lidzakari mislu hadzil unsayain itu beda dengan semangat gender feminisme. Padahal itu tadi memang saat kita nggak pakai hukum lidzakari mislu hadzil unsayain, apa ada hukum lebih baik? Ya contoh wow, ketika sampean hibah tuh hadiah, bisa jajal nek karo mantu donyane piro, anake piro, nek iso adil. Mesti ya di antara anaknya ono sing dadi mantu yang sugih, ono sing sedengan. Rata terperadil, belum masa lalu sosialnya. Ono sing dibiayai sampai kuliah, otomatis biaya lebih tinggi. Ono sing belum tahu dibiayai belas. Kalau dirunut semua kan bagian jadi gak jelas. Misalnya, pas bagian diungkap, pas kuliah serah wujud duit entah. Padahal dealer liar sering tahu kuliah protes. Aku ora tau kuliah, ini untuk luwe akeh, niku kuliah per wulane dhisik piro. Malah repot sama, dihitung total dengan segala masa lalu. Paham ya? Jadi ketika kita tidak pakai nasibah mafruḍah, jadi cara apa istilahnya apa nasibah? Jadi bagian itu harus sudah dipastikan. Anut hukmu wa. Karena apa saat kita anut hukmul basar, marah nasibah mafruḍah, subjektivitasnya tinggi sepihak itu subjektivitas. Malah ora mafruḍah, paham ya? Wa idza hadara nalikane teko al-qismata ing bagian. Nalikane nekani al-qismata ing bagian sapa ulul qurba, sapa wong sing duweni kerabat. Wa idza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama lan pira-pira yatim. Nggih kurang iki keliru, wal yatama iki kurang. Sampeyan ngerti kurang to? Ada man. Yo kita mergo pira 2000 untuk telu. Wal yatama lan pira-pira yatim, wal masakin lan pira-pira miskin farzuku. Monggo ngrezekeni sira gum ing yatama min saking miras. Makulan ucap sira kabeh lan maring kabeh mau wis pokoke ya tambah masakin kawalan kelan pengucapan ma'rufan kang apik. Bi anta taziru ilahi. Wal yasalan wedya sapa alladzina sapa ngakeh. Wal yasalan wedya sapa alladzina wong akeh ini khitab utawa amar. El yakhaf tegese supaya wedi. Sapa alladzina wong akeh la tarakula meninggal sapa alladzina min khalfihim saking sakwise alladzina. Hendaknya semua orang itu takut. Nak ndekne sumben ninggalno dzurriatan ing dzurriyah diafan kang apes-apes. Jadi paham ya, zaman kita hidup ini harus sudah menyiapkan diri supaya orang duwe dzurriatan diafan. Khaufu kang kuwatir sapa alladzina alaihim ngatasi dzurriatan diafan bidia kan kesio-sio. Jadi urip ono perhitungane lah ngene cara sarane. Tawakal ngeten lho, tawakal nek ono perhitungane iku jenenge tawakal. Ora ana perhitungane ora tawakal ngawur nekat. Mulai zaman Nabi Adam nganti Nabi Muhammad jenenge perang yo nggo panah. Yo ana strategi misale kon ning dhuwur dan itu tidak mengurangi tawakal Pak Baromanto. Tetap Nabi tawakal tapi aturan standar tetap dipakai. Misalnya perang yo nggo pedang, yo nggo panah. Yo ana strategi. Terus plus tawakal. Ya padha urip yo ngono supaya ana aturan standar minimal.
Dijenengi wong tua yang ngekeki anak bojo, yo marisi. Cukup sak mlakune klunak ngerti apa problem sosial ora ono, iku ora syariate apa. Jadi cara syariate apa hendaknya semua orang khawatir kalau nanti meninggalkan dzurriatan diafan khofali. Misalnya jenengan nangklet kula, lah kula mun takdir melarat Gus, piye supaya anak kula boten dzurriatan diafan. Iku sakjane gampang kanggo mantu. Kula niku nate melarat, bapak kula nggih nate melarat, tapi nate tok akhire sugih. Ini ngene Mas berjalan. Kamu diajarinya, misalnya kalau didik 1.000. Kalau saya pulang ke Rembang pakai mobil, nyewa mobil, kan duit ora ana ajine, selain gue tuku bensin, gue nyewa mobil. Intinya malah jadi kiri, numpak mobil tapi jadi kiri, gue mikir bensin, mikir nyewa. Padahal kalau saya ngebis, itu menjadi kaya saya. Karena saya kalau ngebis itu paling hanya butuh uang 30.000, berarti selisih 70. PD loh. Artinya PD yo mesti susuke, misalnya tenggalan kepengen ngamal bisa sakit ngamal jadi susuk gitu bolak. Dan sebetulnya orang miskin umat Islam harus kayak itu. Saat miskin itu punya standar begitu. Misalnya ini tuh ya, gue melarat. Nak melarat. Nggih, melarat misalnya apa? Melarat 1 bulan misalnya di penghasilan rata-rata misalnya 40.000. 40.000 pancen ketok sithik. Mbok cukup nopo ora cukup. Tapi beda Armanto, misalnya sampai kayak wong kuno, sementing ditukokno beras. Kowe di dhuwit sak wulan 100.000, mbok tukokno beras tetep ketok pagi. Jek entuk 30 kilo. Dan dengan punya beras itu paling enggak kita menghilangkan tragedi minimal, yaitu kelaparan. Mulane wong kuno melarat-melarat tetep beras. Mulane kula sering ngomong kembali kemana karo Armanto, kearifan kultural, kearifan lokal kita ini sudah kita hilangkan. Akhirnya jadi tragedi, paham soalnya. Misalnya sak bulan penghasilan 100 temen sithik ya. Tapi umpama 100.000 buat tukono beras kabeh kan minimal ngilangi busung lapar, minimal gak nganti tragedi sing paling ngeri rupane kelak. Lah kearifan lokal koyo nenek moyang kita melarat ra di duit lah tapi ada beras nang kono. Kok bapak kula nganti kula menangi nganti saniki lha ibu kula ra di duit lah beras. Terus tak terus nang kula Armanto. Kula sering ra di duit lah, beras duwe akeh ra sedan duwe akeh terus kon. Gak ngerti kula agar di duit bayaran tuku beras langsung 3 kilo. Nah ini contoh mudah ini. Jadi sebetulnya masih bisa ikhtiar minimal itu masih bisa. Tapi kita nak wis melarat gak di ikhtiar wis kayak ini. Anak Josi apa gak dituruti bapaknya doang ada rokok. Santri ku wis sesat wis ngerti sok ora rokok 5.000. Anak Josi apa ora 300.000 juga kan. Abek cuma tak bocah jajan-jajan. Lah bapaknya jajan-jajan lagi. Jebule terusane bocah jajan-jajan bapaknya ra apa-apa. Nah jadi banyak kemiskinan kita saking oleh rato-rato itu akeh. Jadi ra iso sampean anak tetir ra iso. Jadi aku mau kayak santri dia anak telu. Bingung nafkah sowan kiai ini iku wae. Jadi bingung kiai kula anak 3 dari dapat penggawean. Soalnya kono seminggu bojomu